Tasnya wiji sekalian Kudo Wiromo Putra saking Grubung Jati Sarana Nanggulan Kulon Progo. Injih, menika alhamdulillah Mas. Kancane nglumpuk. Kancane lumpuk. Nggih, wonten Mbak Linda, matur nuwun. Nggih, Pak Nur. Wonten Pak Nur. Wonten iku. Oh, lah, dramane ra sida, Mas. Ora sida. Mau kontak. Dicopot. Mergane areng ngunjuk kok ya. Oh, ayo nek ngelak ya ngono iki. Anjir. Ora betah ngelak. Sugeng rawuh Mbak Tata. Lah kewalik kok ya jenengan iki. Walik ta? Alah Jan. Nah, iki alhamdulillah pripun sehat Pak Nur? Alhamdulillah. Pangestunipun pawartos panjenengan dos pundi? Sehat. Alhamdulillah sehat. Nek warase ket mbiyen aja nganti. Sing ra waras yogane kaya ne. Lah nggih niku. Dos pundi rencang-rencang sami sampun glegek-glegek? Oh, dereng. Kok le mesakno lho kene iki banyu akeh, Mas. Lah iya, iki lho ngombe airku iki lho produk nggon aku iki lho. Oh, luar biasa, nggih. Pengairannya lancar. Akuane akeh. Niki nyun sewu Mbak Tata. Nggih. Menika kula niku gandeng dundang mriki ya ora cetha. Lah kok mboten cetha pripun? Dadi mengkele nyanyi ya sepenggal-sepenggal sak kelingane mawon. Oh, ngoten. Ya sambatan ya rung mesti bayaran ya cetha ora. Walah, iki ya wangune iki mestine jelas ngono lho Pak Nur. Ana pantun, Mbak. Napa, Pak? Neng Magetan aja lali mampir Ngawi. Artine iki nunggu saweran saka Mbak Nuri. Oh, Cocok. luar biasa. Luar biasa. Juragane cepleng motor. Lah, Luar cepleng biasa. motor, luar sih. biasa. Jenengan wong sampun dipun paringi dereng. Dereng. Alhamdulillah dereng, Mas. Sik, uruse. Mbak Nuri. Lho ning buri lho, Mas. Mriki. Mriki. Duwite tinimbang jamur dikake kanca-kancane. Jenengan ki lho nek ngendika kok ya mesti le bener. Nyun sewu katok kula rada lobok nggih. Oh. Kantenan kula nyun sewu nika Kode kita ya. Kode. Intermezzo. Kula menika jadwal nyun sewu nggih. Nggih. Jadwal mawi celana dalam niku wonten jadwalipun. Lah kok jadwal piye, Pak? Yen siang ngeten nika Nggih. radi kenceng. Dadi Nek ndak siang. nakal nggih. Oh, ndak nakal. Nek dalu ben rada longgar. Nika cawote sing kedho nyun sewu. Malah sing kendho? Nggih, dadi niki wau kleru sing kendho dadi ora ono rene weruh jenengan ki. Tak kira nek malah ra nganggo, Ah Mas. iya kuwi lho. Biasane soalnya ora nganggo. Dah kowe meneng kok ya aja kandha wetan nggih. Aman ta? Aman. Ayo semoga dipun pinangkani menapa? Oh, anjir. Mbak bilih sampun wonten pamundutan. Menika son pundi kok wah enteng tenan iki nganune menapa? Mengipun. Saking Danang Danang Pro. Pro. Oh, Mas Danang Pro, matur nuwun Mas Danang Pro. Saking Danang Pro Audio Sound System, Nggih. matur suwun. Lan ingkang kaping kalih matur nuwun dumateng Dinas Kebudayaan Kunda Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo ingkang sampun wah makaping-kaping dananipun keistimewaan Jatilan ngendi main mocopat dalang cilik tepuk tangan untuk Dinas Kebudayaan Kulon Progo. Seni tradisi diuri-uri beda karo kabupaten liyane. Mas nyun sewu jenengan ampun ligoriku. Sapa sampean? Kaya sing duwe wae. Ayo minggir. Jenengan kok mboten samarep Sinten ta? sinten? Sinten? Mboten ngertos? Mboten ngertos ya Aku kula. yo ora weruh, Mas. Ah kae sing ngundang aku wong ora Ciduk, ciduk. Injih. Ayo semoga Mas Tete. Ayo Cok, garapane ditokke. Mas Farid, nggonamu ditokke, Mas. Injih. Menapa? Lalagon menapa? Aku mung dalangi wae lho iki wong ra cetha. Tresnane jare. Iya, segara madu. Kuwi nek neng wetan judule Rubung Semut. Lah kok iso Ah, rubung segara madu. Legi. Angge legi. Anjir. Kaya aku ya, Mas. Telek. Ada dua janda. Iseh toh? Iseh.
atur lumantar kanca-kanca Kuda Wirama Putra. Jee. Monggo Mas Cara Tetek Pak maju. Nur. Heeh. Ya gentenan ya. Gentenan kok ya Gentenan. wong ya loro-loro. Loro sik pertamamu apa jenenge? Duo janda. Duo janda. Iki duo apa? Arep Dua mun- petek. Dua petek Jan. Piye arep muni? Prasida engko ndak aku di PHK. Monggo Ma. Oh Mas Tetek monggo nderek. Lu ngiting asmara. Ya, pokoke ngerti wajahku tua njur lagu-lagune tua ngoten ta. Ngerti kok aku. Ora. Slololut. Dododo. Iki kancaku ora teko ya, Mas? Ora ono ya. Mboten teko. Biasane WA Wimboh, pokoknya aku arep teko. Bayar ora dibayar, sing penting aku teko njaluk nggo Bali. Ora WA Wiboh iki. Aman. Aman nggih. Nggih. Kuwi menika senadyan tuwa ning ora nom lho kae, Mas. Nah iya, heeh. Yo. Oh
Yo maju. Aku ora bakal layu. Hop hop hop. Keluar lagi. Penari-penari kan isih perawan-perawan. Perawan, gitu. heeh. Nek wong manut rondo ae wis menggok rono, menggok rene. Wis. Gitu. Heeh, bener. Ayo sing lurus wae, ngajari Lurus, adik-adik coba lurus lurus. wae. Yo tabuhi. Dang tak yo ben lurus. Yo. Ayo lurus. Nah, ayo ditetek lurus. Nah, di jalan yang benar. Lurus. Hei, wes. Pak Nur, Dalam. abot ya. Iki Mas nyun sewu nggih sing YouTube ampun disiarke nggih. Bojo kula nonton. Nggih. Saestu niki kula mung dibandem gelas piring, rak-rakan, lemari. Sayang, ini sederhananya Pak Nur lho sayang. Aku aja ngundang sayang kanggo ora penak. Bojoku nonton ya. Heh? Bojoku nonton. Oh toh ya padha. Iki Pak Nur sik akon iki Iki lek anu piye iki? kudu karepku dhewe. Lek anu piye? Hah? Dikendang. Apa? Oh Mak Jenggelek yo, Mas Tetek yo. Yo, Ora jengkelek. Mak Jekagi. Mak Betunduk. Mak Yo, Mak Plendus. Ajeng gelek tangi mange arum kotori yo arum manuke opo manuk puter wencokane noke pager aja menjok noke pager wencokane cerah geger doble iki geger kesek mburi nok. Nek ngarep Pak yo. yo becane yoga-yoga nyawang mawon nggih Mas jenengan nggih. Iki aku arep ngene sak karepku. Gitu. Pak Nur jenggelekke Pak Nur. Hah? Jenggelekke. Ora iso nggon aku wis 50 tahun iki biasane nek jenggelek dadak diselentiki e. Kowe wae sing jelek-elekke, kowe kan isih nom. Ya. Anek mung kaya Isra dawa kae weruh wedhus kotangan kuwi langsung ada. Iya disenggeleke yo. Ayo disenggeleke. Kruget tangi Nah. maneh arum kotori yo arum manuke opo manuk kodang becokane wit gedang aja becok ana wit gedang becokane cerah bawang tau krena. Bajingan iki. Penak banget. Wis nek loro ngono kuwi Pak Nur. Sik to. Sik tak benakke sik. Iki biasane nggon aku sak benik cedhit saiki dadi sak terong lho. Ora maksudnya tabuhe kuwi lho. Wis to Nduk, tenan iki aku kilaf tenan iki. Oleh duit 100 tekan ngomah engko mung padu. Ayo. Piye Sik, Mas. Jemiter ngomong. Ora, aku Mas tenan. Kok beda ya Mas? Piye? Mau gek ning gone Mas Tetek ki rada tenang. Heeh. Lah ning gone Pak Nur lah kok deg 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 deg. Tenan aku ki deg-degan tenan iki mau. Demokan to, Mak? Demokan dadane tenan. Demokan to. Deg-degan tenan. Keringetan lu ati lho. Keringat Dodo dingin sik lho. endi to, Mak? Deg-degan tenan. Dodo sik endi to, Mak? Kowe sik to. Lah ku mikir iki tenanan. Lah pripun? Lah ku mikir iki tenanan. Kok dipikir napa? Akhirnya ya ana sirahe le mikir nang kene. Oh alah. Wis ditutukke ana adik-adik kok. Pripun? Celaka. Ampun, ampun. Ora Mungkin parah. mungkin ndak ketularan. Masalah kono mau saya perawan-perawan to, Mas? Heeh. Dua janda kok di kon ning arep. Menika tasih perawan, tapi perawan jahitan nggih. Pak, Dos pundi? ampun ditedakke nggih. Oh, nggih. Mungkin ndak jahitane suwek.
Maksudnya iki wis tau kena peso ta kowe iki nggon sikilmu ta. Oh, nggih wingi keperang. Duh. Semoga adik-adiknya bisa. Golek garapan liyane, Pak. Kok ndak tekan ngendi-endi. Heeh, nyen ngapunten nggih, Bu. Mbak Uki, engko tekan omah dorat bukake lawang iki Pak Nur barang nggih. Iki anu adik-adik saka pundi mawon iki aku ora ngerti lho. Saking dene. Hah? Saking mriku. Saking kanca-kancaku do Wirama Putra semoga. Nggih. Lagune apa meneh iki mau wis rampung to, Pak? Ayo duet yuk, Ade. Mau duet lagunya apa? Nek lemune Pak Pur Love Star. Apa kuwi? Lintang Asmara. Oh, alah. Wis durung mau. Dereng. Dereng ya, ayo. Heeh. Aku gembrobos tenan tok jajan iki. Kalih sing cendhek apa sing dawa? Hah? Kalih sing cendhek apa sing dawa? Sing cendhek wae. Ngirit Kulino kasur. dawa. Ngirit kasur. Ayo wis yo Mas yo. Yo. Iki biasane aku pesen kipas angin nih. Ora ono. Tokone tutup. Mas Manjul. AC wae. Oke pengairan kok. Yo, Lintang Asmara yo. Manyul ya gara jatilane dhewe wis ngilang. Ah wis. Nggih ta? Endi wonge? Lebu metu kae. Nggih, Mas Manyul. Mesti arjo ngrongsok botol mesti. Saya anggere jenengan rawuh ngono wis. Ayo ilang mesti. Hilang. Yo. Injih. Jan pasangan serasi ya, Pak ya. Wis serasi no. Nganti dana. Ning kene. Oh, anjir. Tak kira lunga pulpen rek. Nah, semoga Cah.
suwun. Nggih. Jan ngrasana mangke diceluk Dik, Mas. Marem. Marem biasane Marem, budhe. Ora ya. Nggih, semoga Ayo, Mas Cok. Tetek Mbak Linda. Dikurangi sik, Cak. Oh, dilangi Atur rumiyin, waktu setengah nggih. papat. Yo. Yo. Yo, yo. Nggih, ya. Nggih, ya. Ayo, Cok, ayo, Cok. Cok, Cok. Mas, dadak yang saya upik sing mriko digedhekne, Mas. Monggo cekel mriko.
wis gede urung. Apane? Wis dilus-lus karo Mas Danang kita. Dereng. Heeh. Ditambah nenengi agak keseran. Tiwas tiwas rego walarake. Tonggo sejatine ora liya awake. Tata, tata. Yuk.
matur. Yo. Yep.
Mekaten para pamirsa pasugatan Badran Putri saking Jalan Kuda Wiramaputra sampun katur wonten sangadika sedaya.